sandal jepit nggo kawe para santri ana 20 pasang. Kangge duit niki nggih. Iya. Jelas ngono iya. Keh. Lah kenyong disangune kok ngon tombok. Dasar kiai medit, pelit, berkiwit, beratawali jadab. Ngising belum sampai no ya. Tak ini digorek-gorek maning karena bawangnya kalau mengkrengnya dikubang nyambel maning. Kiai kayak apa jaluk mancing maning suarga. Ya wes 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 mangkat mangkat wes sajang gremeng mangkat. Ya medit ora karuan kayak beratawali jadab. Ya wes mangkat wes. Baik menjaluk berkaya sing kuasa, kenapa? Ya. Jelek. Berarti men, dari orang mangkat mangkat, dari orang mangkat mangkat. Itu duitnya udah tak cukup ya. Orang pandang kok kenapa pak? Orang sarap-arap. Pecicil-pecicil lah pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bocah kayak lucu temen. متفاعل متفاعل هجمتهم ما متفاعل متفاعل نعم المولى ونعم الناصر حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم الناصر حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم الناصر حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم الناصر متفائلون متفائلون هجبتهما متفاعلون متفاعلون متفاهما aja diulak balik. Mandek. Maksudnya pimen. Gitarane terang-terangan. Kon ngindil karo nyong kira-kira sek aparane totoane apa? Ya tergantung sampean. Umpamane nyong mati. Mati ning ndi? Mati ning dhuwure galeng. Nyong mati sange sore galeng. Wah, hebat. Terima kasih. Top nemenan berarti. Arane hebat setia. Berarti kon ki setia nemen karo iya, ikhlas. Setia. Ya, sedarane. Nyong ke jiwanya apa kang? Nyong jiwanya ke jiwa pating greot kang. Patriot. Iya nyong ke mbien berjuangnya bareng karo Syekh Komari Ihsan. Karo Kang Said Komar KPU ya. Ya. Angger nyong mati sore. Nyong esok-esok balik kang gulung-gulung. Eh? Pokoknya mati bareng. Lah saya mati sih, mati kabeh sih man gulung siapa sih man ngobor. Iya, iya. Terane. Oke, yeah. Kon bisa gelut apa ora? Ngecehnya pora. Iya. Pelecehan. Pelecehan. Bela diri gue enak papat kang. Nangkis, ngantem, nendang, ngepong. Siji jurus istimewa. Apa? Mleyu. Langer musuhnya rong bulu ya? Iya. Oh. Percuma nyong meguru karo kangsa itu. Berani. Atos awak. Bukan sampe ini si singsa karo nyong. Sangsi. Nyong bisa gelut atau ora ngantem. Ngantem ini. Ish, temenan kon. Wis prak aja temen-temenan kakek pecicilan. Kon kantem nyong ini pecanda sih. Pecah ya kayak maning. Dokternya prak. Hush. Iya ya. Hush. Diarane tais. Tangis. Ini tangisan luar, ini tangisan dalam. Angger cara bapak nyong dalang Mario, mbiyen diantem tuh ini diguang, eman-eman. Si. Tambah nih, cek. Lumpuhkan kekuatan lawang. Tenaga. Nganggone tenaga, shet. Naga membelit. Yuh. Tukil ya, sampe. Iya. Jelna ya. Hebat ya, kon. Erani
Percaya beli? Iya ya. Shit. Huh. Apa maning gue? Shit. Huh. Wush, wush. Kayak cokorek. Nah. Jurus apa gue? Arane jurus apa? Ya arane membabat sapi lanang. Heeh. Tolinyong. Gong ono ora jurus melekat pimin ya. Wong pan ngantem be, pliane kan ditangkis. Ya cukup. Ono ora kena. Rong senti be engger ora kena ya ora lara. Iya benar. Iya sih. Ngarani. Nyong wis 22 tahun nyekel pencak kuntulan. Rolikur. Apa? Rolikur tahun. Sing bener ki 22. Lah ya ora bisa rolikur. Bahasa Indonesia ne 20. 20. Terus? 21. Terus? 22. Angger bahasa Indonesia ne 22, bahasa Jawane ya 20. Nah. Ya rolikur lah. Angger bahasa Jawane rolikur, bahasa Indonesia ne kudune 22. Arepes ngawuh kita. Dile pencak kuntulane kaya ngapa? Sabar oh. Lagi. Ngapakan dulu. Bersatu dengan alam. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Sing diwaca kan mulut tiba karo Parsanji. Khairu manfaatu yasaro biwal musyafau fiwara alama biwala ila kai robu bisoma sholat an-nabi sallu alaih salawatullahi alaih wa yanalul barakah kullu man sholat ya saro iwal musyafa fi wara alamati wala ila dai rabbu bisama sala annabi sallu alaihi sallallahu alaihi. Jice. Ade close aku adik. Jelaine porporan kok. Bokong apa nemen bokong. Dasare ngisini-sina konta. Apa sih? Lah kok nang lunga-lunga tok cawetan kaya kue bledong-bleding. Nyong anger cawetan belakangane ledes. Ini persis sama kayak majikane. Ah kita nenu saiki. Mulane ari lunga-lunga sabukane sing kenceng. Iya, sih. Lah kok mulane gampang diplorot wong sabukan ora kenceng kok ya. Kenceng tak kenceng tapi ngene kedebuk. Lah. Ya aja kedebuk kok. Iya. Dirong dasare cruwakan apa? Piye mesti? Are ngising ora tau cewek kok ya. Ngising cewek nggo apa wong garing beng lothok dhewek. Tapi bokonge ya, kuwe. Kok durung tau rasane intip tai ya. Wah. Njelehi kono kaya njeleh cemen. Pokoke polang-polang, Pit. Eh? Pokoke polang-polang ya kon. Eh, Pak. Oh, ini pokoke mi close up polang-polang ya kon. Loh, nyong kan pelukis. Iya. Iku hubungane apa? Angger pelukis ya pokoke kudune polang-polang. Ora kaya pokoke raimu kaya lemrem kaya kelinci. Ah, polang. Nek Aceh. Yo mangkat. Yo, bismillahirrahmanirrahim. Pokoknya murid murdat sing arane kampal aku dudu teling nak. Ya wis. Angger kaya ngora teling nak ya wis pokoke basmi bae kaya Khidir membunuh anak kecil yang akan merusak tatanan. Ya wis. Kon apal ya? Kisah nabi-nabi yo ngapal. Pamane kisah nabi-nabi. Sampeyan ngerti kenapa wong mati kok dadep nang ulun kabeh? Sejarah e kene ngerti. Asbabul sabab kene ngerti kabeh. Lan aja nyepelek nang maring nyong. Kowe bisane wong mati kowe diadep nang ulun kabeh primen. Angger ana sing diadep nang etan mesti omong-omongan, Kang. Kon matine kena ngapa, Karmi? Iya. Kon si primen matine nang ngapa? Ya ku. Yo mangkat. Mangkat. Dagelane diceritokna kabeh. Iya, yo mangkat yo. Oke, bismillahirrahmanirrahim.
Apa gue? Jangkrik atau jantung. Kita lagi berdoa bersama, kunyok. Oh, ya.